Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Karena apa pikirannya ulama itu lebih abik timbang ibadah wong abik di Roswita. Wong abik itu mangkel loh banyak kadang. Tapi ya soleh, wong mangkel itu dosa gue, wong soleh kok mau mangkel. Tapi kadang mangkel. Kan sering disuani itu yang soleh. Dua lael pegane itikaf. Orang itu merem, itu soleh pol. Sering soan gue, orang lagi nyucup. Ini gue gak kuat, tak takoi. Pak, saat ini gini gue madrasah teng desa jenengan urip bawa mati. Boten kertas kula Gus. Kuwa abis sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane boten kertas. Tak mangkeli wong saleh ora tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora iso pesolatan ta ora iso najis ora iso dipikir. Sementara ana guru ning gonku wis mlebu mek rokokan ruwokan. Sak enake dhewe. Gus. Kandakno niku Gus. Madrasah kula Gus meh mati Gus. Lah murid karek gitu di guru. Kandakno alumni, alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Anjenar yang ada ini kan nurut. Berdiri melihat ini, tapi wedi mati ini madrasah. Rokok apa po? Kangkang nak kono-kono. Tuh kono rokok. Ini kiai latihan aku. Kono rokok. Dia tak sangoni, tak sangoni. Yo nak bingung rene jeng. Gih, cuma bingung sering wah nyorok. Ruang saya kurang arang-arang bingung ya. Aduh, mata nongong gitu. Gono main duit gunung kan? Tahu tak tili? Tak dili iku saiki ya wah kiai yang ngeriso nu mek telo dhewe adol telo dhewe monggo murid-murid madrasah anak sore di tanah swidik diwakaf nang madrasah le jong-jong mlete mung ngene kok parek pangeran ngurus madrasah yo tenan nak yo nak mikir ngono yo nak yo le yo mlete ning ngono iku mikir madrasah sing saleh mau gak mikir le yo mulai nang saleh ngene iki yo hormati sak kadere ora satu kono ora kembarno wis ora perlu dihormati wis penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda mulane innama yakhshawuha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khusyae tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi ndekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak melaku. Lah wedi agamane pangeran gak melaku iku sak ndure khusyah, sak ndure wedi benge kaya para nabi. Para nabi sing dikuatiri apa? Islam gak melaku. Para ulama sing dikuatiri Islam gak melaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibi awake dhewe. Mun tak tokono rokok, tak sangoni. Kuwes tak hormati tenan. Semua anak iki kula hormati. Ya jane kula nggih sempat kusnudan nak menawa ora sering. Tapi itu sering nganti saiki. Apa akhirnya tak nikmati. Nah, ndang eh iki film. Nah, iki Gus. Nah, aku anggere ngundang. Wis matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula seneng-seneng banget. Iki cerita, jadi aku tu mikir masuk Said Alawi Al Asgab sing ngarang kitab Tarsa iku bakas bab tolak berapa sering kula sinone. Sampai hampir cah sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak pesen ijong. Kowe kanca diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kitab iki diskusine sing bab iki nggih. Kok gang seminggu ditasehno kula. Karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Lah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa? Nanti kalau jeling ya, nak ono orang rapi, rapati santri, mesti kon mau cetak. Yo, nanti beliau ikut menyaksikan. Kalau gak ngotot, nanggur kalau ngapain no santri, buat tak pengen mau cetak. Lagi tu nak sing rai rai cuy. Hah, wajo, sing banter. Tadi banter barang ben seksi ni akeh. Tadi kau nak karuan kue sesuai tak lagi nang ucul nang bos. Kadang mertuanya lagi senang yo. Sebuti dah gus, lagi rapi gus bakas ngono. Lah, nak ada kelamnya bos. Gih. Kau ciri lagi rapi, yo meyakinkan. Entah ini ya, rai-rai ini kis, kami yakinkan plus. Niki buatan kerana ulama sini, sebagai ulama kabeh kepingin cara suami istri aja sampai sing dikhawatir Al Quran wafata daruha kal mu'allaq. Maksudku betapa api ulama cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaq barang sing di ane ke jogeman gedeng ulama kualat maksud do rokokan dengak-dengak ngono sepeno ngono sebelum mikir mal madrasah kula mati wis lha pejabat niku niku ya sebagian niku pancen ngerti kula kiai kadang ya begini mek kula akhire nek tak kok Gus niki sumbang nulah gak ono wong iku ribet ta ya Allah ya dadi kena apa tafakkuru saatin khairun min ibadati sittina napa. Nah, oh, maksudnya mikir ngono iku, ora mikir nasibmu dhewe lha apa dihormati pangeran nek mikir nasibmu. Ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh.
warisan radu iki bicara ning ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah anak misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye supenasi PBB iku jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wedi fakir. Iku ora ulama tok, masih wong awam wedi fakir. Berarti pas iku dene ra nganggo selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikirnya gak ngono, anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangerane wae. Matur nuwun Gusti dana. Misalnya masalah ya, kayak masalah kayak mari ganjaran kata Gusti matur nuwun ngono terus. Mbok sesuk wali dhewe. Pas wali dhewe diangkat pangeran wis la umul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Pasti terus uripe difasilitasi pangeran cek babakan dunya, cek babakan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Mettaqillah jazallahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi carane ngono cukup mikir ngono kiai kok mikir masa depan. Kiai kon bayangno sesuk mati wa amali akhiratika ka anak katamu tu. Kiai kok mikir masa depan. Ngono kon kuliah ben bakas futuristik. Kiai kon bakas masa depan bareng. Kiai kok urip mestino mestino mikir agamane pangeran. Cek uripne alhamdulillah uripne. Kuliah ra mati-mati ra masalah tetep bayangno sesuk. Sesuk mati. Ya iku fikratun fi ayati.